Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. An-nawafilu utawi iki kubab mertelake pira-pira salat sunnah. An-nawafilu utawi pira-pira salat sunnah iku nawani ana rong werna. Rupane rawatibu siji sunnah rawatib. Wa ghairu rawatib lan loro sunnah liyane rawatib. Ar-rawatibu utawi salat sunnah rawatib iku hiya ya ar-rawatib iku at-tabi'atu salat kang manut li sholawatil marang pira-pira salat al-khamsi kang 5. Wa hiya utawi at-tabi'atu li sholawatil khamsi iku qismani ana rong werna. Rupane muakkadatun siji sunnah muakkad wa ghairu muakkadatin lan loro sunnah ghairu muakkad. Bab menjelaskan beberapa sholat sunnah. Sholat sunnah itu terbagi menjadi dua. Satu rawatib, yang nomor dua selain rawatib. Rawatib ialah at-tabi'atu li sholawatil khamsi. Sholat sunnah rawatib adalah sholat yang mengikuti pada sholat fardu 5 waktu. Terbagi menjadi dua. Pertama muakkad, yang kedua ghairu muakkad. Ada yang kuat, ada yang dikukuhkan, ada yang tidak. Ar-rawatibu al-muakkadatu, ar-rawatibu utawi pira-pira sunnah rawatib al-muakkadatu kang den kukuhake. Iku asyuru rakaatin ana 10 pira-pira rakaat. Rupane rakaatani ya rong rakaat qabla sholati dhuhri ing dalem sadurunge salat zuhur. Wa rakaatani lan rong rakaat. Wa rakaatani lan rong rakaat ba'daha ing dalem sawise salat zuhur. Wa rakaatani lan rong rakaat ba'da sholatil maghrib ing dalem sawise salat maghrib. Wa rakaatani lan rong rakaat ba'da sunatin isya'i ing dalam sawise sunat isya. Wa rakaatani lan rong rakaat qabla sholati subhi ing dalam sadurunge salat subuh. Sunnah rawatib yang muakkad, salat sunnah rawatib yang muakkad itu ada 10. Saged dilampahi. Karena saged berfaedah menawa ana fardune sing kurang niki iso kenek kanggo nambeli kalih salat fardu ingkang dipun lampahi. Pertama rakaatani qabla sholati dhuhri, rong rakaat sebelum salat zuhur. Rong rakaat sebelum salat zuhur. Sing muakkad. Wa rakaatani ba'daha sing rong rakaat setelah sholat zuhur. Di rong rakaat sebelum zuhur, rong rakaat setelah zuhur niku muakkad kabeh. Wa rakaatani ba'da sholatil maghribi, kemudian rong rakaat setelah sholat maghrib. Wa rakaatani ba'da sholatil isya'i, kemudian rong rakaat setelah sholat isya. Muakkad yang dikukuhkan. Kemudian wa rakaatani qabla sholati subhi, rong rakaat saderengipun salat subuh. Rong rakaat sebelum salat subuh, 10 rakaat ingkang mengikuti datang salat fardu, baik yang qobliyah maupun yang ba'diyah.
Lalu arwatib utai pira-pira sunah rawatib ghairum agadati kang ora den kukuhake. Iku rakaatane rong rakaat qabla salat dhuhri ing dalem sadurunge salat zuhur. Wa rakaatane lan rong rakaat ba'da ing dalem sause salat zuhur. Wa arba'u rakaat lan patang rakaat bitaslimata ini kelawan ulo salam kaping pindho. Rong salaman qabla sholatil asar ing dalem sadurunge salat asar. Wa rakaatane lan rong rakaat qabla sholatil isya ing dalem sadurunge salat isya. Niki sing ghairu muakkad yang tidak dikukuhkan tapi hukumnya juga sunnah rawatib. Rong rakaat qabla sholatil zuhri sebelum salat zuhur 2 rakaat. Wa rakaatan ibadah rong rakaat setelah salat zuhur. Jadi salat zuhur niku enten sing rong rakaat muakkad, setelahnya juga rong rakaat muakkad. Sebelumnya juga ada rong rakaat tapi ghairu muakkad, setelahnya juga rong rakaat ghairu muakkad. Dadi kabeh kisah muakkad kalih sing ghairu muakkad niku sebelum salat zuhur ada 4 rakaat. Setelah salat zuhur juga ada 4 rakaat. Warba'u rakaatin bitaslimatain qabla sholatil asri. Lalu juga ada 4 rakaat sebelum salat asar ghairu muakkad. Wa rakaatane qabla sholatil isya, kemudian 2 rakaat sebelum salat isya. Di sebelum salat isya yang muakkad itu ada 2, yang ghairu muakkad juga 2 rakaat. Sing ghairu muakkad. An-nawafilu tai pira-pira salat sunah ghairu rawatib kang ora sunah rawatib. Iku iya an-nawafil ghairu rawatib iku al-watru siji salat witir. Mau bada sholatin isya ing dalam sause salat isya. Wang qalu tai luwih sithik-sithike al-watru iku rakaatan. Iku rakaatun sak rakaat. Wa aktarulan utawi luwih akeh-akeh witir iku ihda asyaratan. Ana 11 apane rakaatan rakaate. Salat sunnah yang tidak rawatib itu diantaranya 1 salat witir yang dilakukan setelah salat isya. Memang syaratnya salat witir itu setelah salat isya. Paling sedikit 1 rakaat. Kayak nalikane pas Ramadan paling sithik sak rakaat Fatihah terus qulhu terus falak binas. Wa aktsaru ihda asyarata yang paling banyak terbanyak itu ada 11 rakaat. Nek sedengan 3 rakaat. Sedengan. At-tarawih ba'dal isya'i. Ya, cara oleh nglakoni napa setelah salat isya awal, napa setelah salat isya tapi di bagian akhir niki macem-macem. Lek cara versine sahabat Abu Bakar bar salat isya bar napa bar ba'diyah isya yundang salat witir sisan. Soalnya sahabat Abu Bakar niku ngati-ngati kuatir engko nek bengi gak tangi. Tapi lek cara sahabat Umar niku ndadekne salat witir di bagian salat yang paling akhir. Bar salat tahajud bar napa. Paling akhir seperti ij'alu akhir salatikum al-witra. Jadikanlah akhir salatmu salat witir. Bulan Ramadan ngeten nggih. Bareng-bareng berjamaah kadur pas salat tarawih lalu salat witir. Dimilih salat sahabat Abu Bakar kranten panjenenganipun sahabat Abu Bakar niku saking ngati-ngatine kuwatir mangke nek gak tangi mboten wungu. Tapi lek sahabat Umar kranten saking yakini akhirnya wani ndadekne salat witir di bagian akhir yakin engko mesti wungu mesti tangi.
At-tarawihu nomor loro pira-pira salat tarawih. Ba'dal isya ing dalam sawise salat isya fi syahri Ramadan ing dalam bulan Ramadan. Ghairu rawatib. Wa hiya utawi at-tarawih iku isruna 20 apane rakaatan rakaate bi asyari taslimatin kelawan 10 pira-pira salaman. Kados sing dilampahi sak dinane. Nalika pas bulan Ramadan. Salat duha nomor 3 salat duha. Ghairu rawatib. Wa angqalu utawi luwih sithik-sithike salat duha iku rakaatane 2 rakaat. Paling sithik 2 rakaat. Wa aktsaruha lan utawi luwih akeh salat duha iku samanin 8 rakaat. Terbanyak 8 rakaat, paling sithik 2 rakaat, paling kathah 8 rakaat. Paling sae 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Wa waqtu ta waktune salat duha iku minirtifai syamsi awet saking dadi munggah srengenge. Ila zawali tumekaling sire srengenge. Tahiyatul masjid nomor 4 salat tahiyatul masjid. Wa hiya utawi tahiyatul masjid iku rakaatane 2 rakaat. Mau lidakhilil masjid kedhe wong kang mlebu masjid. Tur qabla julusi ing dalam sadurunge lungguhe dakhilil masjid. Yang nomor 4 sing nomor sekawan iku salat tahiyatul masjid niki nggih sunah ghairu rawatib. Niku 2 rakaat disunahke kanggone wong sing mlebu masjid. Tur disyaratkan sebelum ia duduk. Jadi nek wis linggih ya wis gak bagian salat tahiyatul masjid. Jadi mlebu masjid gung lungguh. Bahkan nek kepengen mlebu bola-bali pengen salat tahiyatul masjid bola-bali ya metu neh undang mlebu neh. Metu neh undang mlebu neh. Salat krana kanggo hormat dhateng masjid. Kanggo wong sing mlebu masjid. Dadi lek cara bahasane nek gak nang jero masjid, nek gak nang mlebu masjid ya mboten. Makane gak ana salat tahiyatul serambi. Salat tahiyatul langgar. Kadang-kadang dianggap padha. Kulidakhilil masjid tur qabla julusi. Salatul Aidaini nomor 5 salat riyaya loro. Rupane Idul Fitri ya salat Idul Fitri wa Idul Adha lan salat Idul Adha. Salatul Kusufaini nomor 6 salat grahana loro rupane kusufus samsi siji grahana srengenge wa kusufil qamari lan loro salat grahana rembulan. Iku hukume sunah sedaya. Sunah-sunah baik sing rawatib napa sing ghairu rawatib. Dilampahi menawa kenging kanggo tambahan amal ibadah lan kanggo nambeli umpamane enek fardhu sing kurang. Pun mugi-mugi saged dipaham wallahu alam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.